Mas atas nama perairan gitu. Duh, kok perairan sih? Siapa mau Arpan? Yo, Berani Mas. suwe nih. Suwe nih. Suwe nih. Iya. Yo nggih Mas niku mau macet teng gedangan iki malah Mas. Ambek iki mang masake yo suwe. Pen seneng pintu. Alasan gue nanti ae kon. Niku apa jenenge? Sambitan. Iya. Diluk mel arek-arek mah lho. Ini ngerti salah, wis gak disiplin kon niku malah mau tinggal layangan. Nggih, niku mau anu aja rame layangan. Yo ojo gangge tok kon niku, tak kei bintang 1 gelem ah kon. Bintang 1. Iya. Gelem Iya. gak? Mboten Cak, ampun ten. Gak ero aku iki sopo. Sopo? Duh, aku iki cah pelayaran. Loh, aku iki lah bubu Mas. Kok Loh. tak kewaplok namban kon yo. Mas yo cah pelayaran apa oleh? Bagian apa kon? Bagian Kon bagian mancing iku sih. Mau gesi pelayaran tak kewaplok namban kon ku yo. Cok mentang-mentang le, kon ku sik sopo sih? Sik pelayaran opo sih kon iku? Mau gesi ngono aku iki Nggih, yo. Mas. Nggih. Cah pelembungan iku lho, cah pelembungan. Cok ngaget tok kon, opo katene? Benang siji lho gak ngurus aku. Tak pangane maneh gitu karuan ini. Mulai-mulai dadi arek. Nggih. Lek-lekan ah. Ayo lek-lekan gini ayo. Nang arep omamu gini ya. Celun kabeh kanca-kancamu mau ndi celun. Ya gak ono koncoku. Bapakmu ket mulai cok ngelamak kon tak kuwaplok bapakmu tak keplok lho. Yo Mas, yo. Pelayaran, pelayaran. Terus ati lapo aku. Kok mana iki? Wae.